Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihi wa sahbihi ajma'in. Jami'il musannif fil kutub alladhi 'allamnaha wa ta'allamnaha. Ahdallahu alaina min barakatihim wa karamatihim wa amitana bi asrarihim. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh mboten munggah suarane mboten wa qala lan dawuh sapa Abu Hanifah leres Imam Abu Hanifah wasyafi'i lan Imam Syafi'i yufsakhu tin fasakh tin rusak apa an nikahu nikah faiza kharajat nalikane wis metu sapa muqtada. Jadi kalau ada orang laki-laki menikahi wanita yang masih dalam masa iddah. Faiza kharajat monggo nalikane wis metu sapa muqtada. Minal iddati saking iddah. Karena mongko ana sapa al-aqidu wong kang akad. Iku khotiban wong kang ngelamar minal khutobi saking piro-piro wong kang ngelamar walam yata abad lan ora dadi selamanya apa takhrimu keharomani kaya ewes ini ye. Sudah atau belum? Belum habis? Hali annal aswa karena saat temani hukum asal iku annaha saat temani muqtaddah iku la tukhramu uratin kharamaki saba muqtaddah illa bidalilin angin kelawan dalil min kitabin saking kitab au sunnatin utawa hadis au ijma'in walaisalan ora ono iku fil mas'alati ing dalam iki-iki mas'alah harami muqtaddah niku apa syai'un suwici-wici min hadha saking iki-iki kitabin au sunnatin waqalu lan pada dawa sebuah ulama inna zina saat temani zina iku a'zamu luwih gede adusani minan nikahi dibanding no harami nikah fil iddati ing dalam masa iddah faidha kana nalikani ono apa az-zina zina iku layu kharrimuha orang dati aki haram apa zina ing mar'ah alaihi ingatari rajil mukharraman kelawan tin haramaki mu'abbadan yang selama-lamanya lafal wad'u mangka utawi wati bisyubhatin kelawan syubhat iku akhra luwih patut biadami tahrim kelawan ora anani haram wama utai perkara nukila yang dikutip apa ma'an Umar saking sahabat Umar iku fakot sabata teman-teman tetap apa rujuuhu oleh mencabut kembali sahabat Umar anhu saking ma niki kan khilafi para ulama bagaimana kalau ada orang yang menikahi perempuan di masa iddah apakah nikahnya sah atau tidak? Ada dua pendapat. Kalau di kalangan Hanafiyah, jadi ya tentu sepakat semua nikahnya itu tidak sah, fasid. Ditambah kalau di kalangan Hanafiyah, Imam Malik dan Imam Ahmad,
Niki ditambah wanita itu diharamkan selama-lamanya. Wong durung wayahe dikawin kok dikawin. Iku jenenge man istajala sayan qabla awani ukiba bihirmani. Sing durung wayahe rapi, demek wong wedok kok demek-demek. Biasanya malah sing wis diistijal ngene niku biasane nggih gagal total. Jenenge gadut kocok gagal total kakean apa ya? Cocok, mergo cocote wis entek pangan kabeh ya. Terus tadi dalam pandangan Imam Abu Hanifah, kalau Imam Syafi'i, pernikahan itu otomatis rusak. Okay. Dan nanti statusnya lelaki yang menikahi di masa iddah itu menjadi bagian salah satu dari beberapa pelamar. Kalau dia mendahului berarti dia pelamar pertama. Kalau sudah dilamar orang, lelaki lain tidak boleh masuk sampai perempuan jawab. Ngoten to nggih. Enggak boleh layak tubuh ala khitbati akhi. Enggak ana perang, enggak ana terjadi perpecahan. Tetapi dalam pandangan Imam Syafi'i gak diharamno selama-lamanya. Mergo gak enek penetapan dalil itu yang gawe Quran, gawe hadis, gawe ijma, dan ijma para ulama tidak sampai seperti itu. Ya pas masa iddah itu haram dinikah. Ketika iddahnya selesai halal. Wong zina mawon yang lebih berat dari napa? Nikah di masa iddah, nggih, itu pun masih bisa menikahi wanita yang dizinai. Ancik berat niku nggih ya. Dan bagaimana dengan sahabat Umar yang menetapkan haram selama-lamanya? Pada akhirnya sahabat Umar juga merujuk mencabut kembali apa yang dilakukan. Qada'u Umar ay hadza utawi iki-iki perkara iku qada'u Umar keputusan hukumnya sahabat Umar radhiyallahu an fil hadisati ing dalam permasalahan yang terjadi rawang riwayatake sahabat Ibnul Mubarak bisanatihi kelawan sanati Ibnul Mubarak an Masruk saking Masruk annahu sak temene Masruk iku kala dawu sapa Masruk balaghatu Makkah Umar ing sahabat Umar apa anna imra'atan sak temene seorang wanita min Quraisyin saking kurukur suku Quraisy iku tazawwajaha menikahi ing imra'ah sabara julun wong lanang min Sakifin saking Bani Sakif min fi iddatiha di dalam masa iddahnya imro'ah kurungu kabar ngeten iku fa'arsala nuli ngutus sahabat sahabat Umar ilaihima maring niku imro'ah dan rojul fa'farroko nuli memisahkan otomatis tadi mboten sah ngeti pisana ya ora jenenge talak. Talak itu kan nikah sah kemudian ditalak nih fa farraqanu li memisahkan sebab sahabat Umar bainahuma ing dalam antaraning imra'ah lan rajul karo dihukum karo sahabat Umar wa aqabahuma lan natrapi menghukum sebab sahabat Umar ing imra'ah lan rajul wa qala lan dawu sebab sahabat Umar la yang kihha ora kena nikahi sapa rajul ing imro'ah abadan ing dalam selawasi wajah ala landati aki sapa sahabat Umar as-sadaqa ing mas kawin disita ditekek fi baitil mal ing dalam baitul mal masuk kas negara untuk kemaslahatan muslimin wafasyalan masyhur kuncoro viral Abadzalika mengkono-mengkono qada'u Umar putusan hukumin sahabat Umar niki bainan nasi yang dalam antarani menungso fa balagha mangkatu meko abadzalik keputusan hukum fanis hukumnya Umar niki aliyan ing sahabat Ali karramallahu wajah faqala nuli dawu sapa sahabat Ali yarhamu muka-muka merahmati sapa Allah Gusti Allah amiral mukminin ing sahabat Umar kang dadi presidene wong mukmin ma utawi apa iku balus sadaq tingkai mas kawin wa baitil malan kas negara
Innama jahila angin pastini budu orang ngerti sapa imro'ah lan rajul wayam bagi mongko prayuku sebaiknya apa ayyaruddahuma yang tombale ake sapa sahabat Umar mendapat kritik teko sahabat Ali fayam bagi mongko prayuku sebaiknya tapi sangat halus bahasa ini apa ayyaruddahuma yang tahu mengembalikan sahabat Umar ing sodak ing niku rojul karu imro'ah as-sanata ing tahun-tahun ini gila dan ucapake fama takulu anta fima fama mongko ing opo takulu berpendapat panjenengan anta ya tuan fima ing dalam masalahi rojul lan imro'ah yang menikah tapi dalam masa iddah. Qala jawab sebab sahabat Ali laha iku tetap kedua imro'ah as-sadaku utai mas kawin bima kelawan bima istahalla sebab oleh menghalalkan sebab oleh amri halal sebab rajul min farjiha saking farjini imro'ah wa yufarraku lantin pisahaki sebab bainahuma antarani rajul lan imro'ah wala jilda lan ora ana jilid iku maujud alaihima ing atase rajul lan imro'ah wa takammala lan dadi sempurna apa iddatuha iddae imro'ah minal awwali saking zaud kang awal sumatu taddu nuriten iddah terus dikumpuli ya sematuk tadu nuliden iddah sebab imro'ah minasani saking zaud yang kedua iddatan kelawan iddah kamilatan yang sempurna marangun semua yaktubuha nuli ngelamar sebab niki rojul sani niki buju sani haing imro'ah insya'a lamun karab sebab asani babalagha mengkatu mengko apa dhalik mengkunu mengkonu kauli Ali pendapatnya sahabat Ali Umaro ing sahabat Umar faqala nuli dawu sapa sahabat Umar ayyuhan nas wahai rakyat ruddu balekno sira kabeh aljahalati ing pira-pira perkara kang den bodoni yang tidak diketahui ilasanati dalam jangka satu tahun ilasanati dalam jangka satu tahun paniki dadi dalam putusan sahabat Umar selaku khalifah mas kawinnya jadi ada wanita yang masa iddah kemudian dinikahkan ya, nikah bagaimana mas kawinnya dalam pandangannya sahabat Umar gak oleh ajaran hukum agama kalau masa iddah dinikahi tidak boleh dipisahkan krono sing wedok niku wis menghalalkan farjine ya. Dia berhak mendapatkan mas kawin ya mungkin dalam masa itu ya harus digauli barang ya, dia berhak mendapatkan mas kawin tapi oleh sahabat Umar mas kawin itu ditarik dimasukno nanggone kas negara nggih pun akhirnya ketika terdengar sahabat Ali berita itu akhirnya menyebar menyeluruh ke seluruh negeri akhirnya sahabat Ali memberikan pendapat bagaimana tentang kondisi ini mas kawin karo baitul mal kok dilebok noning kulu innama jahila ya, sebetulnya dua orang itu gak ngerti hukumnya maka sebaiknya mas kawin itu dikembali dimekalikan terus ditanya sahabat Ali bagaimana pendapat jenengan tentang kasus ini wanita itu berhak mendapatkan mas kawin ya, sebab dia telah menghalalkan apa farjine melalui akad nikah sementara di masa iddah karena dia tidak tahu tapi karena masih di masa iddah maka harus dipisahkan di antara keduanya kalau sudah digauli juga tidak ada jilid tidak ada cambukan dan iddahnya wanita yang masa iddah niku sempurna iddahnya disempurna no iddah itu kok zaud yang pertama disempurnakan pirang bulan ngoten 3 bulan 10 hari apa piye summa tu'tadu kemudian diiddah dari suami yang kedua mungkin wis digauli juga dengan iddah yang sempurna
selesai idai sumayah tubuha, baru kemudian lelaki kedua niku ngelamar kalau masih seneng. Lah wis rasane kan kadang gawes wis seruh misalnya ngoten insaa kalau dia mengetahui. Ketika pendapat sahabat ini sampai juga nanggone sahabat Umar, akhirnya di keputusan sahabat Umar juga dibatalkan. Mas kawinnya dikembalikan, tidak dimasukkan kepada kas negara. Al-hukmu utawi hukum. As-salisu yang ketiga ikum ma utawi apa? Wahiyamma iku hukmul mutallaqati. Hukume wadon kang den talak. Qoblat dukhuli ing dalem sadurunge den dukhul. Misale pernikahane tergesa-gesa dipaksa, wong arek wis gedhe kok dipaksa, ngene. Akhirnya gurung sampai diapa-apakno sudah melarikan di diri, diculik karo satria baja hitam ya. Akhirnya melarikan di diri sampai nang luar negeri apa ya itu apa oleh berhak mas kawin apa orang ya, atau diculik karo mbok sapa ngene ya pon sing baja hitam mau akeh ya. Wadhahat mertelaki awal ayatu baca putih ya orang nyolongan. Apa al ayat fil ayat al karimatu kang mulia. Wadhat martelaki apa al ayatu al karimah ahkamal mutallaqat ing bira-bira hukume wadon kang den talak. Wazakarat lan nuturake apa al ayat anwa ahunna ing bira-bira warnane mutallaqat. Wahunna utawi ahkamul mutallaqat iku katali seperti di bawah ini, seperti perkara kang nyandingi, seperti perkara yang di bawah ini. Awalan yang pertama iku mutallaqatun. Yang pertama mutallaqatun, wanita yang ditolak. Rinciane hukumnya ngaten nek supengi mutallaqatun, wanita yang ditolak. Madkhulun, yang sudah didukhul. Sebabnya mutalako, diceraikan tapi sudah didukhul. Musamman kang din arani laha maring mutalako apa al mahrumah. Sanian yang kedua mutalakotun, sudah ditarkib ya. Ini kan kontemporer ya, tarikin pokoknya paham ya. Mutalakotun, wanita yang ditolak. Ghairu madkhulin, yang belum di yang belum didukhul, belum di check in dukhul ya. Apa biha mutallaqah wala musammalan ora ono. Artinya mahar tidak disebutkan ketika akad. Kalau tidak disebutkan maka menjadi mahar apa? Misil dalam keluarga ni. Wala musamma lan ora ono mahar kang din, lan ora ono kang din sebutkan iku maujud. Laha kadwi mutallaqah apa al mahrumah. Salisan yang ketiga mutallaqatun, wanita yang ditolak. Ghairu madkhulin, yang belum didukhul. Sababiha mutallaqah waqad furrido, teman-teman dipesti, ditentokno, disebutkan. Laha kadwi mutallaqah apa al mahrumah. Rabian yang keempat mutallaqatun, wanita yang ditolak. Madkhulun, yang didukhul sebabnya mutallaqah tapi wa ghairu mafrudin lan gurung den pasti laha kadhi mutallaqah apa al mahru mahar. Artinya wanita yang apa ya, yang ditolak, hukumnya wanita ditolak niku diperinci menjadi empat niki. Fal awwalu utawi yang pertama, yang pertama niku wanita yang ditolak sudah didukhul ketika akad mas kawin disebut no apa 1.000, apa 500.000, namanya musamma. Fal ula utawi yang pertama iku zakara nuturake sapa Allah Gusti Allah taala hukmaha ing hukumi ula qabla hadhil ayati ing dalam sadurunge iki-iki ayat. Iddatuhunna rubani iddatuhunna salah satu kuru iddatuhunna utawi iddai mutallaqat iku salah satu kuru in telu pira-pira sucian. Wala yustaraddu lan ora
dan jalui Bali. Minha saking ula apa syai'un suwici-wici minal mahri saking mahar. Wal mutallaqatu utai pira-pira wadon kang den talat iku yatarabbasna menunggu sapa mutallaqat bi anfusihinna kelawan awak dhewe ne mutallaqat salasata quruin kelawan telu pira-pira sucian. Wala takhillu lan ora khalalakum kedue sira kabeh bojo lanang apa anta khudu yen to mengambil kembali sapa sira kabeh mimma saking mas kawin ataitumu hunna kang wis paring sapa sira kabeh ing nisa syai'an ing suwici-wici. Jadi yang pertama wanita yang diceraikan sudah didukhul, mas kawinnya ditentokno. Bagaimana hukumnya? Itu nanti iddahnya tiga sucian, mas kawin yang telah diberikan tidak boleh diminta kembali. Wis dijoli ya to. Wis bal-balan kan ya wis nggunakno lapangan, nggunakno fasilitas yang ada, nggih, wis digunakno kabeh ya mas kawin ora oleh dijaluk. Wasaniatu utawi yang kedua. Iku zakara nyebutake sapa Allah Gusti Allah taala hukmaha ing hukume saniyah. Sapa saniyah mangre mutallaqah wanita yang ditolak dan belum didukhul. Tapi mas kawine nggih waqad furidalah mahru mahre ditentokno. Nggih. Fi hadhil ayati ing dalam iki ayat rupane laisa laha mahru. Laisa ora ono ikulaha kedua saniyah apa mahrun mahar. Tapi walahalan iku tetap kedua saniyah almut'atu utai bebungah. Bebungah itu ya kenang-kenangan, hadiah. Bil ma'rufi kelawan bagus. Likalihi karena dawi Allah ta'ala rubani la junaha. La junaha ora ono dosa iku maujud alaikum ingatasi sirokabe intallaktum lamun mentolak sira kabeh an-nisaa ing pira-pira wong wadon dikulinakno kabeh walaupun mboten diwajibaken lan mari magrib iku ngaji. Lek mboten ngaji niku sing gedhe-gedhe mboten kuat rek. Ora ngaji sepeda enek, duit enek. Nggih, pengurus kan gaya lho ya to. Kepengin mejeng-mejeng ngoten nggih. Nggih, ya oleh teman-teman dampak covid ngeten iki iso diwajibno barang ya to cek gak metu-metu ya to wong sing ngene iku ya sing gedhe-gedhe ternyata ya to sing gedhe-gedhe tok ya to ya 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 apa konji tahan dhisik iku to ya nggih cuma metu sing kona angin ini musim ini kuwabe iki padha padha tirakat kabeh lah ya tirakat metu menahan di diri tidak ingin dirinya doror juga tidak ingin diror kepada orang lain ya ta wis kuwabe sing rasakno ngene iku sing nrimo ya ta gak awakmu tok sak Indonesia sak donya ngene iki mengalami hal seperti itu nggih senengane celurut waya ngaji ini kretek ya ta jan isine ra duwe belas ya. Wong gak ana isine fal ya fal ma ya sya is lakonana sak karepmu nggih wong lek gak duwe sifat isine wis nglakoni sak karepe dhewe walaha is mulai rasa malunya dipertebal lah nggih wis tuwek-tuwek nggih aja orang gawe pendekatan apa rek pendekatan apa takzir mboten tapi pendekatannya itu pendekatan hati ketinggian ilmunya tepo selirone unggah-ungguhe adabnya jauh lebih tinggi walahalan iku tetep kedhi asani almutah iqali la junaha ora ana dosa iku maujud alaikum ing atase sira kabeh intallaktum lamun mentolak sira kabeh an-nisaa ing bojo wadon wal malam tamassuhunna ing dalam sadurunge menyentuh menjima sapa sira kabeh ing an-nisa al tafridu utawa mesti menentukan sapa sira kabeh lahunna maring nisa faridatan ing mahar kang den pesti
Wamati uhunna lan awaya bebungah kenang-kenangan pemberian hibah ya. Sabah siraka be'ing nisa al-ayata nerasna siraing ayat kama anna hadihi kaya sak temene iki-iki sania iku laisa ora ono iku alaiha ingatasi sania apa iddah dan iddah bittifakin kelawan kesepakatan para ulama likaulihi karena dawi Allah Ta'ala fi suratil ahzab ing dalam surat al-ahzab rubani summa talaktumuhunna nuli mentolak sirokabe bujulanang ing nisa mingkobli antamassuhunna saking sakdurungi yenton jima sirokabe ing nisa yafamalakum mongko ora ono iku tetep kedue sirokabe alaihinna ingatasi nisa min iddatin utawi iddah tak tadunaha kang iddah kang iddah sapa kang iddah sapa nisa mirip-mirip mikirake ha ing iddah padha niki kesimpulane sing nomor loro niki wanita yang ditolak belum didukhul itu tidak ada iddahnya tidak ada iddahnya terus ya nomor tidak ada idahnya ya gak bayar mas kawin. Wong mas kawin iku lak ijali manfaatul bud'i to, kemanfaatane budu. Nikah itu adalah ibahatu manfaatil bud'i. Nggih. Jadi memperbolehkan menggunakan fasilitas itu, bukan memiliki lagi. Lek memiliki akhirnya kena didol. Ngoten lho, paham nggih? Lek paham istilah iki kudu ngoten. Akhirnya nek wong lanang ngedol nanggone bojone mboten. Jadi lelaki menikah itu tidak memiliki itu, tidak. Tapi cuma diizini karo syariat memanfaatkan itu. Ngoten lho nggih? Memanfaatkan itu. Lah wong lanang-lanang sing gak ngerti kok bojone didol, nggih. Cukup bojone, anake, ngene niku teng dunia-dunia modern wis lek kali onlinean angel nyambut gawe. Share. Mumpung cek regane cek dhuwur ya. Share ngono tok ya. Metu dilu. Wagene ngene ku ya akeh, mbuh agen napa ngene iki. Ngene ku enak wong ngerti lho ngene iki. Sing nuk jobo enak sing golek, sing nuk jero enak sing rontok galau ya ta, diuncal no akhire ya ta. Diuncal seperti itu. Variatif ya sing ngono tok. Pon ngoten dunyane wis ngene iku. Maten dunyane wis nginiku nggih nginiku sing kuat nggih imane dijogo Qur'ane ya dicekeli temenan sing ngaji aja keluyar-keluyur ae mondok nggih paham karo syariat ngoten lho nggih aja ketok ngaji tapi gak paham belas ya sepeda motor dikene omahe wong kan juga oleh sira ya. Oh ya wis disediani nggon omah pondok ya tekek ngene wong pirang-pirang dina ngono kan ya. Lek enek apa-apa ilang ya sapa sing kepaidu ya. Salah dhewe. Ngene ya. Wong sing ketitipan ya ora dititipi ya. Ngene sapa? Gak ro Gus. Pokoke ku ket wingi ngono-ngono iku ya ta. Ngene ya. Izin sing kena. Dadi arek tambah suwe tambah kena sing jelas ya ojo mbulet tapi penuh teka-teki ya ta sing tambah gede tambah sing genah tambah sing jelas prilakune semakin berakhlakul karimah izdada ilman izdada hudan tambah ilmune tambah akeh petunjuke ora izdada ilman izdada zulman ya ta ojo tambah ilmune tambah gladrai ya. Aja sampai karena ilmu itu orientasinya adalah amal. Wasalisatu utawi yang ketiga ikut zakaroha nuturaki ing salisah niku ditolak belum pernah didukhul tapi mas kawine tidak waqad furidolah nggih. Terus mas kawinnya sudah ditentukan.
Sapa Allah Gusti Allah Ta'ala ba'da hadhil ayati ing dalam sa'usa iki-iki ayat laha iku tetap kedua salisah niswil mahri utawi separuni mahar wala iddata lan ora ono iddah iku maujud alaiha ing atasi salisah aidan khalih malih dikalihi karena dawi Allah Ta'ala rupani wa intallaktumuhunna wa intallaktumuhunna lamun mentolak sirakabe ing nisa min qabli antamassuhunna saking sadurunge jima sirakabe ing nisa waqad faradtum lan teman-teman wis menentukan wis nentokno jumlah nggih wis mesti niku nggih nentokake sapa sirakabe lahunna maring nisa faridatan ing bagian tertentu ya fanis huma mongko wajib apa separuni perkara faradtum kang wis mesti sapa sira kabeh ing ma dadi lek wis ditentokno maharmu sama separo re ya dadi enek isuk diijabi dengan mas kawin 1 juta yes, disebutno itu namanya mahar musam musamma sudah ditentukan mahar wis ditentokno bengi sing wedok minggat ngoten nggih karena gak koyo bayangane ya lho dikira Arjuna lek gak ro dikira sedia Arjuna Arjuna ngene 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 ternyata sebelah nek bayangane iku lek gak Arjuna sapa Togog ya Togog iku sing koyo Bagong tapi nang akal ngocehan ngomong nah ya lho ternyata Togog ya lho kadang-kadang harus ditentuklah rek tetap bayar mas kawinnya adalah separuh 50% nah, mulai lah cik ragu-ragu gak usah mas kawinnya mahar misil wong nakal ke sini oh, katanya bayar mas kawin hitung-hitungan lalu Jawa gak enak lah spira-pira dengan mas kawin 100.000 rupiah sedap ya. Paling agak 500.000 ya misalnya boleh dengan mas kawin 50 juta titik iki lek potongan minggat aku lek kadung tak tentono 50 separone selawe juta iki sik kira gaya rabina ya ta nanti Sumatera mungkin sik diangen-angen ya iki tak sebut apa gak ya iki potongan manut apa potongan ucul ya ta ya bismillahirrahmanirrahim warabiatu utawi yang keempat iku zakaroha nyebutake ing Rabi'ah sapa Rabi'ah niku mutallaqah madkhul bihar ditalak sudah dijima tapi wa ghairu mafrud laha al mahru tapi maharnya belum ditentukan mungkin Imam Ghazali enten undangan niki ngawal mesti napa lekan mungkin jam songo seprapat wayahe napa manakiban nggih. Yen wayahe manakiban lek bengi-bengi 9:30 terus molor sing gak kuat isuk mbugaya rek cilik-cilik. Aku ora kok ewangi blas ya mbugaya. Oh mbugaya awakmu ya double ping telu kabeh ya to. Nggih kan nek sing ewangi maksude nggih. Cek gak nemen-nemen ya. Apa sing bocil-bocil sak ngiringe sak kok nggon wudu ya. Rositin mangga dekak-dekek sirahe tok ya to. Pemana Zidan orangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.